Andralere sang kospitorum kati ping samirono amri kungas kandaning sekar kadung manambar Paman Patih Kolowiso kulon wonten paring pangandika sinuwun. Wis rada sawentara suwi nggonku tunggu budaling Purwadya Bala yen tak candra. Kaya ngenteni kambange watu item silming palwa gabus ewa semono durung keterangan wis bisa ketemu apa durung Prabu Joko Pitana. Nyemanggaken mangerso paduka Kanjeng Sinuwun awit saengga dumugi sepriki dereng wonten pekabaran. Malah prayoginipun kula kepareng badhe ngupaya wonten pundi papanipun Joko Pitana singidan yen perlu badhe kula sirnakaken babar pisan kemawon. Ditunggu sawentara wektu kalamuntara ana pekabaran becik digolek singane kudu ketemu. Awit wong agung Mandura wis ngendika yen Prabu Joko Pitana lan Sengkuni durung kecekel ora bakal kelakon aku nampa tandha lilane wong agung Prabu Sudana bisa tetep lenggah dampar kencana kraton Ngastina mekaten sini. Katon lisan kiti brani wis mati urip manel karenggo dening Aji Ponco Suno Ong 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 Tanjo teko mangkono eto ngiristamnya imbal wacono sang bumi noto maneka ngabdi ninyo mantri muka pangarso dan cangin carito belis kang munggal kawi pelajari Purwadya Bala kang den bujung maraden Janaka katun gemeruduk pelayuni ikonco jalu dalan konto jalu Kanjeng Sinuwun ngaturaken kedrawasan Sinuwun. Katon mambangi wangaruno katinik traning aku rapo sabdaning aku kilo rintani goro saketer ningko lirmu sing kini panco oh pepetoking ayam warna Thank you.
Yestu Ngoro Jagat Manik Rojo Dewaku Koy Tinotok Brojo Rungih Dadaku Mangerti Bubaring Porwadio Boro Pating Terus Suplayuni Wutah Tunggung Belun-belun wonton paring dawu Opo sababe ku Melayu keringet mukaton Deliran rambut ngerembiah Agemamu tanpa Tinoto Sinuun ngaturaken kawuningan bibaripun Porwadio Boro saking ngerso dalem ngupaya Prabu Joko Pitono kenging kula paribasaken wonten bejanipun nanging boten wonten daulatipun. Apa sababe? Jalaran wonten mergi pinanggih kalian Prabu Joko Pitono tin Dewi Banowati ingkang lajeng pintos raya dumateng satriya ing kekasihipun Raden Janoko. Piyambakipun badhe nempuh peperangan ngantam sedanipun Kanjeng Diwaji mbok bilih mboten kersa linggar saking negari Ingstina temtu arit badhipun kaniyaya ageng badhipun pejayi Raden Janaka dipun ayoni para wadya bala mboten wonten saged tumpang jayanipun prasasat wadya bala paduka kanthi simpun obrak-abrik kan Janaka meh katang sami kaprah condang ingga mongko sak pengker kula piyambakipun nututi kawula kinten menika sampun duwi tapel watesing praja ngadina gedruk-gedruk Siti Bantal katon riyayasini pidukanira kumedhut padha ning ati jaja bangawing-awingi botikel nektro katon mundar mandir pindo yakso mangan bumi keparat ora patut banget kok tadi bisa-bisa teman ketemu kalau si jenis Janaka dimanggakan simpati loh wadiyo bulu kabeh dibedal ke si penggaman buk menunggu jauh Janaka rame ngijen lagu nih merasa standing sopoyok kemana nih kati Janaka koso mulat risang mungsuh kapracondang
Kunus curiga niro sikrutini kasing jonggo layu. Hati-hati lho Gus, mengkarek siji niku. Angger niku pun tekaning pati kula kinten pun beres. Mengkono Petro nggih. Nggih niku sing nguasani negara Ngastina mriki. Kowe Nalindra ngaku sapa kang dadi aranmu. Kowe takon karo aku. Iya. Lah kowe sapa? Aku Satriya Madukara Arjuna. Ngaku kowe sapa? Prabu Antawirya. Ora tenan lho. Ngene ku sing jenenge Krama Wirya. Lah kae sing dhuwur kae sapa? Iki Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Asing duwer kuwi. Nek ngerti arep apa, nek ora arep apa. Aku arep kepengin ngerti jenengmu sapa. Ora usah ngerti ya. Jeneng kok dejer-ejer. Prabu Antawirya. Ono paran. Yen pancen kowe kena tak pringgake becik malah kowe semingkira sangka ing Praja Ngastina. Mumpung durung cilik kowe tekaning lara gedhe tumeka ing pati. Kok dadi kowe ane nundung karo aku sebabe? Ngrumangsane apa ora kowe ngejlegi negara Ngastina iki sing nguasani Prabu Joko Pitana. Aku ora campur tangan karo Janaka. Apa ora mangerti yen batine iki negara kuasane para kadhangku Pandhawa. Ora kena tak pringgake becik aja takon dosa kelakon tak tugel. Babo wala. Wani karaku sing tak wedeni amun mamah pedhotku. Semene gede ne, ya gede. Apa wetenge nek gede tadae akeh. Mati ya jagat dewa Bathara. Keparat ora patut Janaka. Kowe digdaya apa abamu? Yen pancen kowe panggah karo aku aja takon bisa. Lakonono ratu ngelayang nyawani leno kapra yang canda rampung nyawani. Yeah.
Brajula. Kasmunya kamanungsan ira kuringi koti kamantian lono bungas sing mawas risang leng-leng bronto Petro Nun, aku gumun karo kasektene Prabu Antawirya. Tak tibani anteping tangan mung disepele aku. Tak lepasi jemparing ora digawe rasa. Saniki prayogiripun pun lepasi pusaka ingkang nomor 1. Di senjata sarupama dundang malih. Kon mateni Antawirya mengkono Petro. Nggih. Tatarita cumlorting sarutama saking Jimantara. Kapitados manjing wonten payudan nempuh kridan ora Prabu Antawirya. Bawani kuno ratu Kasti Mandraguna sarutama kapandeng mundur kelarasan. Raden Janaka kabujung marang Prabu Antawirya. Lena kaprayitnanira karena den tandak kataman wisanira Prabu Antawirya sanalika ndrebabah nepali bumi. Mati katon kumilang kilang oh. Suramroto Jemroto entap-entap sasat podo tangyo Janaka. Eh pono kawan rungokno penantangku aja ming Janaka yen perlu wong amarta kon kan kene Tuhan Janaka wis dadi kuwono. Pasulan pomaniko katon surming gekono oh.
Kadangipun Kakang Dimas, kowe kok banjur ngemasi kaperloyo. Tatune mung gosong dadamu. Kowe banjur ora eling Janaka, kowe kenang apa Dimas? Yalah blaian. Lah wong tatune mung kaya disemburula kok ngono kok ya iso. Petro, nun, iki Janaka iki kepiye Petro? Angkanan pun buat nonton anggap, anggap pun nerima. Mongko iki satyo sing tak tresnan. Yen nganti Janaka iki ora iso inget Purwodok sing njur aku kepiye? Sopo sing tak tresnani Petro? Aku ya kena kok. Nawak-nawak ke nganti kaya. Nanggara Banawati kok kontres noro kowe iki yur nalarmu kepiye iki? Yo sing dipetik apane kaya kowe iki gong. Wis sumpah-sumpahmu dhewe. Saguh temandang melu nyambut gawe kerengan kaya Ndara Janaka. Nang apa kok nganti kowe merem? Ya. Hayang sing jenenge cilatani mata kuwi angel. Angin jenenge Bagong iki dilalah. Ning arep turu ke pati ning nek ana panganan tangi. Nek mangan ya turu. Ya ora umum ana mangan kok arep turu. Aku mau jenenge wong cerak. Aduh, iso protes. Cerakku pamane ngantuk ora mukal wong cerak. Sing adohe ya ngantuk anggo. Ewa dene, weh kami. Ewa dene, mesok kalah aku. Ayo ngono ki diterima-terima ke karang. Piye Petro bendaramu iki? Bapak kon rene gong, kon beneri amri prayogane. Nanti toh sembret mang. Ar, gitu, kon ngedom. Gila, kan ngedom? Apa nih? Hidom, dite. Oleh mayar temen. Semar, bendaramu di Majano, kok ngemasi kaproyo kinjur ke piye Semar? Mongko sinuwun Prabu Joko, putra kolong panggung sen yang nganti kecekel operat banjur di pateni. Cilek dipiloro gede dipateni mesti negara tetap tetep dijaluk dadi panguasane Prabu Antawirya. Wah, pun kajeng mboten sak kuwatir. Saniki amripat prayogane panjenengan kudu manut kula. Iya. Manut kali kula. Sak omong kula kudu dinut. Waduh. Semar bahaya iki. Ngono nek omong sampean kudu dadi bojoku ayo manut piye? Apa ora bahaya wong kok ngono. Mana kepiye Kakang Semar? Panjenengan sak menika kudu dadi bojik ora ora diteruske Bagong. Melu kula. Ngarep tenan to ngandel ora. Wah, wis. Mesake simbok iki aku. Wis mati kuru iki. Aning titanana sesuk nek panjenengan lena iso uga simbok ngepruk gendul. Brantayuda iki. Aja kok ngono kuwi, Gong. Banjur aku ndereke Kakang Semar ana ngendi? Tengah Marto. Daturke Kang Raka Sinuwun Darawati, Teng Rayi Sinuwun Prabu Puntadewa. Mangki kados pundi dawuhipun ing Raka, kados pundi kawenehipun Kang Rayi? Mangke lak saged nampi pitulungan ing Kang Rayi Janaka lan lajeng wonten ing nyambet dados senopati ngentosi Kang Rayi Janaka mejahi Prabu Antawirya. Mengkono Kakang Semar. Nggih.
Petro. Apa, Pak? Iki kuwondo gindongen. Yo. Nolo Garing, apa, Pak? Wis, iki ditinggal negara Ngidina. Wis ngerti yen kene ditunggu karo Antawirya. Mongko ratu ambek Angkara Murka. Kok deksurane kaya ngono? Ya saku manut wae, Bagong arep kene wae apa kepiye? Melu mulih kok aku. Melu mulih. Melu ya cekat-cekat ayo wong aki arep ngaturke kuwandane Ndara Janaka iki. Wis tak gendonge ya, Pak. Ayo tak barengi. Monggo dilayu. Iya, Kakang Semar. Thank you.